Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu balik mana neng channel Mbak Emak. Cilik asoy. Oke guys, tadi iki aku nggak konten sesuai request. Jadi requestnya arek-arek guys. Karena arek-arek iki podo kangen aku masak-masak gawe konten masak-masak, dadi iki tak gawe no konten masak-masak ya guys ya. Jadi sepurane nek eneng suara kaya nganu guys. Iki apa? Eneng wong duwe gawe. Usume wong duwe gawe. Dadi nang kene podo usum apa guys? Nganten anyar. Usume wong podo nganu guys, apa? Icir anak. Apa nek ngarani wong ngaduki ngantenan. Dadi awak mesin durung ngantenan, muga-muga nang pelaminan. Yes. Nang nututi nang pelaminan. Amin amin. Jadi iki aku kapene masak guys sesuai request dari teman-teman. Mbak, lapo kok wis suwe ora gawe konten masak-masak maneh ngono. Dadi aku kape gawe konten masak-masak kembali. Ceritane apa sing dimasak mbak? Dadi sing dimasak iki sing simpel-simpel ae. Dadi iki mang aku tumbas nganu guys, apa iwak. Mbok iwak apa, dagingnya apa, daging bekecet apa daging ulo. Dadi iki kate tak masak dulu. Iki airnya sudah mendidih, jadi mau tak lanjut masak. Oke, simak aku masak. Cus. Jadi ini aku tadi beli daging ya guys ya. Mumpung suamiku lagi libur di rumah, jadi mau tak masakin rawon. Jadi ini mau tak rebus dulu. Oke, kita rebus dulu. Terus habis itu kita bikin bumbunya. Oke guys, kita bikin bumbu dulu. Oke, kita bikin bumbu dulu. Bawang merah, bawang putih, ada cabai. Jadi aku pakai bumbu ala kadarnya ya guys buat rawon. Jadi aku pakai ini bumbu mahmuda yang terpenting, jadi yang simple aja, lalu kita ulek terus kita gongsong. Oke guys, kita ulek dulu deh guys. Kita ulek bareng. Yes. Iki kok gak kena copyright ta ono musike. Wis gak ngerti lah pokoknya. Mohon maaf ya guys ya, soalnya ada suara orang hajatan. Ini kan Mbak Dita sama Mas Kolis. Siramu sayang, aku ini Mas Denny Caknan. Kan jadi lamunan. Kalian masak apa guys hari ini guys? Masak bikin kok digongsong campur bumbune, terus dagingnya lagi diirisi gitu. Masak no pak suami guys, ini kok seger mulai kok tandur. Guys tak ke aneh banyu ya, aslinya enak di blender iki, tapi nek blender kesuwen. Samudra pasai. Oh wis wayahe akad nikah. Foto gak ndelok manten, Pak.
usume wong gawe tenan guys. Ulan piro ki berioyo sampai saiki lho. Enek sing awet tanggal 1 bulan apa namanya habis rioyo ku lho guys.